1,5 tahun yang lalu kula niki diajak Mas kula Mas Herdi tumut majelis nggih Sifaul Qalbi niki. Ingkang sepindah diajak kula bangkel mboten urun. Tasih alasan ngrepot sadean. Terus rutinan malih kula niku diajak malih. Sing ngajak Mas Herdi. Nggih. Oh, Mas Herdi lek ganjaran iki. Mas Herdi niku tiange ngeyel yen. Wes sampai ngeyelan belum. Mas Herdi. Nggih. Lah kula kan rundingan. Tapi jenengan termasuk wong sing maidu napa mboten, Mas? Nggih. Nggih maidu. Awalnya kula maidu. Iki bocah iki ndak genah. Ngejak majelisan kok malam Minggu. Lah iki wayahe wong dodol rame-ramene sadean malam Minggu. Lah kok dijak majelisan? Oh, jadi Mas Ibnu niku memang sadean tahu tek. Nggih. Pun nate mam tahu tek. Dereng jenengan mriko pertama gratis. Nggih. Nggih Mas Ibnu nggih. Nggih. Tapi bari ya rono neh lho yo. Tapi kok bari ya tumbas ngoten maksude. Pripun mampu inah ngoten nggih. Kali maksudnya kali dolani koncone awake dhewe majelisan iku lho. Manggene teng pundi Mas Ibnu celak pom nggih. Teng ngajenge Liberty. Teng ngajenge Liberty. Nggih. Niku tiap sonten Mas Ibnu jualan tahu tek. Nggih. Teruse kula cerita niki nggih aneh Mas. Ajak majelis kula kan alasan repot nyambut damel. Lah kula niku kerundingan kalih garwa kula kalih ibu. Ya apa iki dijak majelisan budal tagak. Bojo kula sanjange wis to lek kowe budal aku yo budal. Terus kula sanjang kalih ibu. Bu, pripun? Mengke majelisan budal napa mboten? Lah ibu niku ngendikan ya engko budal. Niku wektale saderengipun duhur. Kula kan tasik bimbang. Lah pas ibu niku sanjang ya engko budal, aku ya budal. Pun kula tekad, Mas. Alhamdulillah kula nggih sepakat kalih garwa mengke malam Minggu budal. Terus dodolane piye? Alah ndak turusi libur sik. Nah, padahal malam Minggu biasanya rame ya, Mas. Malah ditinggal. Malah kersane ngalah. Niku bakdo duhur, kula niku asal WA. Mas pesen tahu tek 80 porsi. Lah angen-angen beh masalah. Gusti Allah niku maha asik, Gus. Lah maha asik. Nggih. Ngerti lek libur kok dijoli double malah. Niku pengalaman kula. Alhamdulillah. Terus tindak teng majelis niku teng donya mawon pun ditampakne kalih Gusti Allah. Kinten-kinten ngoten. Oh jenengan cerita pengalaman ngoten niku. Oh jenengan semangat krana ndang payu Mas Ibnu. Nggih awale ki mboten ngira. Wis libur ya wis ndak. Nggih, hewan tutup. Terus enten malih mboten lintune niku sampun ngoten. Enten malih pas tasik tinggale jenengan ngaos teng sumber niku. Ngaos teng sumber. Nggih. Telake pelayaran. Lek mboten salah Mas Arifin paling nggih. Nggih teng musala niku lho. Nggih gini Mas Panjul. Nah, lo kan info kalih kanca-kanca. Mas mengke majelisan. Anake nangis. Ya yo. Malah disepek malah. Mengke majelisan dan kula nggih tasik sadean. Aku wis nyemayani wong, yo nyemayani arek teko majelisan pripun ngeten iki. Nggih. Alah kula madhep mantep. Pokoke ya Allah, mugi-mugi diparingi laris mengke kula saged majelisan. Nggih. Alhamdulillah niku kula buka bakdo magrib jam 8:30 niku pun selesai. Terus saya kula langsung ke majelis. Biasane jenengan tutup jam pinten? Jam 12 sampai 1:30. Telas baru sak monten. Nggih. Niku mesti telas biasane Mas Ibnu. Nggih, Jam mboten 12. Kadang-kadang, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Terus motivasi kagem kanca-kanca khususipun sing badhe hijrah. Salah setunggale nggih teng majelis niki. Niki kan napa? Salah setunggale tombo ati. Ingkang soleh kumpulono, wong kang soleh kumpulono. Insyaallah teng mriki niki kumpulane tiyang soleh lan solehah. Amin. Mekaten saged
Kula matur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sopo sing takok kuwi mau jawab dhewe. Lucu Mas Ibnu jalan. Sik Mas Ibnu. Dados niki wau sedikit ceritane Mas Ibnu niku awal mulane badhe majelisan niku abot. Krana malam minggu biasane rame-ramene. Nek dodolan tahu tek niku biasane malam minggu rame-ramene. Ning Mas Hardi jerai panggah di koyoki ayo majelis wis to tinggal naik dhisik. Delalah memaksakan diri 1 kali 2 kali. Lah niku delalah yo wis sepakat kalih garwa kalih ibuke yo wis majelisan ae. Delalah urung budalae duhur sanjange asal WA asal pesenan 80. Padahal sadurunge ndak tahu Mas Ibnu. Masya Allah. Terus nate malih biasane jam 12 niku tasik nembe tutup jam 09. Niku pas acara teng Sumber niku telas. Teng Kampung Baru dek wingi pripun? Yo entek dhisik. Alhamdulillah. Iki kira-kira liyane ngoten apa mboten? Enten sing nggih, enten sing mboten. Niku wae lho, ibadah kuwi tinggi sangu lek wis ning lek Allah niku mangke kok banterne berarti Allah niku sifate wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Sapa wong kok sing tawakal, wis tawakal aku karo Gusti Allah pasrah. Sing penting wayah majelisan. Kula panjenengan niku tugase ning donya ya ora mek mikir donya tok ninggalne akhirat. Yo ora napa mikir akhirat tok ninggalne donya. Sing bener pripun? Donyane yo dipikir, digawe sangu tinggi akhirat. Khairukumul ladzina la yatrukuna dunya lil akhirah walal ladzina la yatrukunal akhirah lid dunya walakinil ladzina yaf'aluhuma. Api-apike wong kuwi ora wong sing ninggalne donya mek mikir akhirat. Yo dudu wong sing mikir akhirat tok ninggalne donya, tapi loro-lorone yo dilakoni. Aja mek donya ae kerja ae. Ya ape ngeten iki, yo ngibadah yo majelisan. Yo kerja barang, kados Mas Ibnu ngeten iki. Kula pun nggih kerja. Yo mbakul iwak yo mambu amis. Wayah majelisan nggih majelisan, wayah ngaji bocah madrasah ya ngaji. Yang penting ngoten niku. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kados ngapunten rencang-rencang ngeten iki rencang-rencang miniatur sound system kanca selawat sing nderek khidmah jangan berkecil hati. Aku oleh apa majelisan, khidmah oleh apa? Niku tandane jenengan takwa. Wa may yu'adzim min sya'airillah fa innaha min taqwal qulub. Sapa wonge sing ngegungni agamane Allah, sing ramekne agamane Allah, ngeten kan dadi rame. Dipasangi kembang, dikai lampu, dikai gunung. Ngeten iki alas Purwali, alas Ruban gitu. Tambah rame ngeten iki. Lah ngeten iki tandane ngegungne agamane Gusti Allah dikeki sukli. Lah lek ngegungne agamane Gusti Allah min syairillah syiar agamane Allah fa innaha min taqwal qulub kuwi tandane takwa dateng Gusti Allah. Lek wis takwa janjine Allah pripun wa may yattaqillah yaj'al lahu Roja. Allah berjanji akan memberi jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Akan diberi rizki yang tak kira-kira. Mas Ibnu kan ndak ngira-ngira moro-moro enek WA 80. Kan ndak ngerti. Nggih ngapunten, kula nggih mboten nyeritakne kula awak kula piyambak. Ya alhamdulillah, sing penting wayah ngibadah ya ngibadah. Kerja ya kerja, delalah ya isik iso mangan karo anak bojo. Jenengan kan nggih ngoten, jenengan majelisan ngeten iki lho.
Apa sing kira-kira kok mumet sampai delalah keteteran, insyaallah kan mboten. Panggah tikei pitulung kalian Gusti Allah. Kira-kira ngoten. Wa may yatawakkal 'alallah wa huwa hasbuh. Dan siapa yang bertawakal kepada Allah kerja ya kerja. Tapi atine tawakal datang Gusti Allah. Insyaallah tuntas. Dituntaskan oleh Gusti Allah. Insyaallah ngoten Mas Ibnu. Salam riyin, salami kelentu Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah makaten ngapunten sanget kula pribadi nggih makoliyah kula, ucapan kula, haliyah kula wonten majelis maupun di luar majelis tasih kathah lepat nyuwun agunging pangapunten nggih. Matur suwun panjenengan sedaya tasih betah ngrencangi, mugi-mugi sedaya tinakdir saged istiqomah derek majelisan. Allahumma amin. Mugi-mugi majelis kula panjenengan sedaya dipun ridhoi dening Allah. Allahumma amin. Ampun waleh-waleh ngajak dulur-dulure, ngajak tangga-tanggane gen iso ngrasa ayem. Ngoten nggih. Istighfar riyen Mas. Nggih, Mas.